Chicos. Rapi. Bapak-bapak ibu-ibu tadi mundur nggih. Kula badhe satu teng dhuwur thank you.
Ayo kan ketut. Pasti nek gak ngene intine bali. Ngalahi jane. Jane wis sopan. Nek ketut tur mantut. Ora ene mantut to nek. Ketut sopan. Tenan. Bapak tega mantut. Ora. Cuma lu mantut. Jane kasih ngene. Kayak terus aku dhewe. Thank you.
dhewe.